pangeran nyoba-nyoba karang padas karahayon kita. Ayo padha marak munjuk sembah nuwun ngaturake kidung Mazmur konjo ing ngarsa dalem. Dina iki kowe yen krungu sabda dalem atimu aja kok gawe atos kaya watu. Ayo padha marak sowan lan sujud manembah sebab ing ngarsane kang nidakake. Awit pangeran iku Allah kita, kita iki umat reh-rehane lan pepantan wedhus tuntunaning astane. Dina iki kowe yen krungu sabda dalem atimu aja kok gawe atos kaya watu. Dina iki yen krungu sabda dalem aja kok gawe atos atimu kaya ana ing Meribah, kaya galane ana ing ora samun masem. Nalika para leluhurmu padha nyoba aku sanadyan padha nyipati pakaryanku. Dina iki kowe yen krungu sabda dalem atimu aja kok gawe atos kaya watu. Haleluya, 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 haleluya. Sabda dalem iku tetep ing saklawas-lawase, yaiku sabda kang wis diwartakake marang kowe dening